piye? Kok teko-teko manten nangis. Permati anggenipun tandosi kula badhe sembrono kaliyan kula. Mujiwat kaliyan kula dipun potho-potho badhe pun pondong. Kelakuane Permati. Dari mantan kok arep pondong. Kula mboten rumaos kok pra. Ayo sore iki. Ajar proti ora sing ajar. Ndoro Permati dadar karo Ndoro Baladewa mongko arep nyekel mata omongne Ndoro Sena. Aduh wis cilaka nang opo Kang Rayi Permati dajar Ndara Baladewa soale urusan pecel sewungkus. Ndara Permati arep mangan pecel ora sida dalaran dijaluk Ndara Baladewa aku njaluk separo wong namung sing gedhe kok kowe lah bocah ora patut tak ajar jangi pecel wong tuwa ora ida. Kakangku panjenengan nutukake mangan pecel ayo tak tukokake. Ojo dae Permati bidake bocah pecel opo ya. Aku ora jalan pecel. Sena gelut karo Ndara Baladewa. Lah kenang apa urusane urusan apa? Ndara Baladewa wau jaluki wedang kang Ndara Werkudara. Ndara Baladewa urung ana wedang senana. Gelem yang ngenteni mengko ya ora gelem ngombe bayu gelemut. Sampeyan urusan wedang tak tukokke. Aku wis mulih ngono ya, Tru. Ngomong aku ndelik nang kene. Dimas arep ngunjuk ayo karo aku. Nang kene iki Dimas Werkudara kuwi jagung. Dadi ling ngunjuk ya sak pawehe ya Di. Ora sandadak ngaran. Wedang wong. Baladewa kakangku wong Gragas. Pecele Janaka Petri Permati dirusi. Aku ki ora dolan pecel. Pecel apa?
Koko Prabu ya semono meneh. Yen pancen wis sampun wonten mbok ya diparing-paringi kumburan. Iki kepiye iki? Kok mau ono pecel karo kumburan. Iki terus sangka omongi Bagong. Mati dadar mergo bule Kakang Panjaluk pecel ora oleh. Sing ngomong Bagong. Lah Koko Prabu aku nampa pradilane Surtikanti. Permadian Sembrono karo Surtikanti. Oh. Aku mau nampa pradilan kok urusan wedan. Petro, Lun. Petro, Lun, Bagong nandi teng Lungan. Kere temen. Kawanan rene. Gong, metu Gong. Kowe iki kok mau ngomong-ngomong iki kepiye wong dipengin ngomong. Sekarang ana urusan kok ya kok. Bagong mau ngomong apa? Oh, ra iso omong. Kowe bisu. Tambane wong bisu ki apa Petro? Ditik-itik. Kowe jan. Kowe mau ngomong apa kok ditanya kok dadak bisu? Wae ngomong apa ta lali. Kowe mau ngandhake Permadi mangan pecel dijaluk ora oleh. Nek jane mangan ora? Ora. Ora ya wis. Lah kok ngomong aku urusan wedan. Karang kene iki ribet men gak dadi pisah kok. Kono-kono ora ngerti apa-apa nek ana Rajapati sing kelangan sapa aku. Sing dicucuk sing ngomong. Iki nek jane urusane Permadi karo Surtikanti. Surtikanti timbali. Surtikanti. Apa bener Permadi arep mondong kowe? Inggih. Permadi dundang. Permadi, kowe kok elek tindakmu kuwi arep mondong Surtikanti? Mboten. Inggih badhe mondong kaliyan kula. Mboten. Lah apa sebabe kok dadi ora karu-karuan kok ngene? Kula badhe nyepeng maling awit Kakang Mbok pancen sampun ngurung satriya wonten Taman Keputren. Mboten Koko Prabu, mboten. Kowe sing ngerti, sing ngerteni kowe sapa? Kakang Mbok Banowati. Banowati dundang kanggo lari. Banowati kok kok ngene. Banowati kuwi apa bener yen Mbak Ayumu pancen wis duwe satriya ingkang rina wengi ana kono. Yen rina mboten wonten mriku pendak dalu dateng. Aku ora suwan ta, aku kuwi dhewe aku. Ora kena gawe korban adikku. Permadi tak kongkon, Permadi tak dawuhi nyekel maling sing ora genah pancen tuwindakmu kok yo. Kene wae. Ora kali ngono. Mau tak injen wong papat mau. Ngomong lambene nyucur. Sengit. Kayak nek nyoto sengit-sengit. Banowati nek nyiwara kok bojoku. Ketok ge wong bojone dek nek omong celat kok. Arjuna, dadane pancen nyoto-nyotono maling sakit tak dalu supaya bisa nyekel berat monggo nyuwun pangestu mangke.